Alhamdulillah, setidak-setidak kenanggu tambah-tambah hasil ngelak duit tagihan. Penting wis mencoba ro berusaha. Kae dirubung pitik meneh. Hei. Cekel dibleh. Di kebersihan itu sebagian dari iman. Wis sak wonosari ya iki ning tukang resik-resik. Bener ora ning kok? Bener. Oh, tenan to. Sak wonosari mesti iki ya tukang anyaran. Neng wis cerdas tenang wae. Anyaran guys, ajar, ajar latihan tukang. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bertemu dengan DT Vintiso. Kali ini hari Minggu, orang anji nanti. Dan di video kali ini arep tak duduke nek Minggu ki repek nek nanti deh. Healing tipis-tipis ning ming nang omah. Dadi dina Minggu iki aku ra lunga-lunga nyambi garapan omah. Iya, alhamdulillah itu orderan cilik-cilikan meja karo kursi cilik-cilik iki wis wayahe finishing nek garapane swingi dikari finishing cat warna-warni ya kaya ngopo ring ngecat kepiye dan hasilnya kaya ngopo ikuti video ini weekend Minggu nang omah wae ra nanti-nanti. Let's go. Menuta kameramen. Selera ngecat sing cek burung tak pepe umpung panas ya tak pepe hari ini akan ya damen nanti soalnya aku tuh persiapan lu makan kewan damen kudu duwe damen kiwet pari daunnya padi ini yang baru saja saya cat nanti tak kumpulin sama temennya di sana biar cepet kering dijemur. Di pepe ngene men garing wah jerenganku bakal di usah asik pitik heyo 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 garing gak kena tinggal nih. Keren lumayan kalau penunggu nyambung nyawa duit tangan aransi
selalu setia ingsun mbah budek. Pus, pus. Kucing iki budek ora krungu kudune didemok. Wi. Iki iki ngerti nek didemok iki. Si ana meneh ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah setidak-setidak kena nggo. Tambah-tambah hasil ngel duit aja. Teh. Taruh banyak. Harus di lau karung tani garing itu tentasi. Kalau lu punya insyaallah. Lemari, bakalan lemari. Tipis-tipis, karo latihan, karo belajar nukan. Yo, dilakoni wae. Mesti roh hasilnya ini pas kake karo sing rezeki. Penting wis mencoba ro berusaha. Kae dirubung titik meneh. Cekal di belah nanggu lawu nanggu bangun dalan ini. Aku ra ngerti malah rasa hambatan ke bangun dalan. Nggon ralan motok kaingan ora. Jadi. Ayo, Pak. Sebab atas popo ngono, sing men ora ketiba ora mbesek. Iki ya tukang anyaran. Ning wis cerdas tenang wae. Tukang anyaran, guys, ajar, ajar latihan nukang. Ya lo tolong kowe iki ya. Siap. Rego sing penting sedulur. Latihan. Nukang, ayo. Yang desa iyo ngene iki. Dina minggu do ora lunga ora piknik. Ya piknike ngene iki bae piknik ya to. Aku yo piknik nang omah kan. Kurang porsi. Aku ndang bali. Bali. Ambar kanggo. Ngene desa. Melot menangkasan wae. Andalan ya tenang wae. Terus tukang-tukangan. Nek nang desa wae sat-sat das des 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 sing penting iso ambegan. Ayo ya ra Mas. Ya asline nek hari biasa dia ini bersih, bersih. Apa kuwi jenenge ya? Pokoke anu percaya karo kepercayaan ya. Jadi kebersihan itu sebagian dari iman. Wisak Wonosari ya iki ing tukang resik-resik. Bener ora ning kok? Oh, tenan to. Sak Wonosari mesti itu sering do ketemu. Minggu nukang. Nek minggu nukang nang omah ora entek. Kae juragane kae. Bos. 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 Dino minggu pokoknya bangun. Jangan gunakan waktu yang luang. Pokoknya sacet. Nah hari biasa yo nang konon resik sak Wonosari diresiki kuwi. Komandan kuwi komandan resik-resik. Lah kae bose mah kon udak-udak. Pangkat. Gawe dalan men rodok kepenak. Wah, iki men kepenak re medun rono kae kok ya. Bahaya. Bahaya iki. Kok nek sandal dikit. Oh. Saple tre. Cuaca cukup cerah. Nanti sopo ngene iki lur iki.
ngarep omahku ya wis aspal. Nek ono kae nang JPS Spring surat ning biyen nek saiki mbuh ijih murah. Nek kur arep jajan kae wis diiberi saben dina lambok wong papat sing liwat. Wis kawan ya. Engko sore sing tok-tok kae lho do nganu kae. Nek kur arep jajan komplit. Entah je duit wes, nanti entah-entahan. Kira kursikan jajan ya, ana sing jajan ya kan. Semendung guys, tuh tak entah sih san, tak tumpuk wih. Sekarang ya lumayan garing lah, setelah tahu. Tidak malah kudanan komentar apa. Matur nuwun wis mengikuti video vlog saya kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya.